Halo dulur, tak sepilno lokasi ketoprak siswa budaya ning Dusun Suro, Desa Seren, Kecamatan Sulang ya lur. Lah iki wis teko pertigaan Seren lur, iki ngetan arah Landoy lur. Wis pokok ngetan terus, ana dalan sing lagi dibangun iki lho, lagi diaspal mulus iki lur. Lah ndek mau pertigaan kono iku mau dipagri soalnya roda 4 iku gak oleh liwat lor, soalnya pengaspalane urung mulus, urung dadi lor, urung 100% clear iki lor. Lan kono mau dicegati lor. Lah pokoke sana dalan iki terus lor, nak ndelok ketoprak ning Dusun Suro, ketoprak siswa budaya iku lor. Lah iki teko gapura Desa Seren Etan lor, ning kono mau ya ana ketoprak lor, ana mau lor munggah ngidul ana lor. Lah iki wis teko tikungane lor. Pokoke seluruh sanad dalan sing mulus iki lor. Soale Desa Seren dina iki ku ana ketoprak telu lor. Seren Kulon, Seren Etan, Langen Mandawa, Seren Kulon ketoprak Bakti Kuncara. Lah ning Dusun Suro iki ketoprak siswa budaya lor. Iki ogak templek lor, dukuane lor rada benggang. Nak Seren Etan karo Seren Kulon iku dukuane templek lor, ora ana benggange sawah ngono gak ana, wis pok templek. Nak iki benggang lor. Lah iki wis rame-rame lor awor kuburan Suro iki lor. Awor gapura Suro iki lor. Berarti ketoprak wis ning kene iki lor. Ketoprake ning pinggir ratan.